paguyuban cipta budaya wonten dalu punika sesarengan dulur-dulur Kiping Gondang Tulungagung.
Gondang Pirawit. Oh. Ayo yuk, sing hati-hati Tirta Budaya Insan. Ya, lolo, ya, oh ya, oh Durung cilik, ya durung sampai rawit, Mas. Oh, ayon kaya gawe kupon takon sarata rukun akeh kang kayung-yung dadi sraka iku datang jemu nyawiji ing panemu condonge kalah lampai ayun-ayun yen lampai ayun-ayun kanca-kanca kali turi. Yuk. Go.
ya. Hae. Oh, Hae. Budaya urip nek kok kaya ngene. Asik. Ayo blek. Mas perang Solo iki. Sutini ki wong teko, awake rada gembrot. Iya. Kowe nek ngendi pirang-pirang dina tak goleki ra ketemu. Digodho sapa?
guyu kebulane anake Pak Setu apa bisa aku ngandeng sliramu prawan desa anteng toya lugu awake cilik ora tak silemu ayen ora weruh ning sirah dadi kalu adek sutir prawan desa anake wong tani sutirni yen guyu ora mati adek sutirni prawan desa sregep ngaji adek sutirni kapan bisa urip ngaliji jaluk apa bakal tak turuti lambi anyar bakal tak tekani apa jaluk gelang kalung sing gedhi awatan siramu ya betul gelem kaya tuwek biyen ya ora biyen tau nom sama kae nganggo klambi biru sajak pantes ora kantone ayu yen tak sawan amung goyang guyu ada bulane anake Pak Setu kapan bisa mas aku bujang desa alah iki turu saiki ngaji
ya, yuk ya. Dot. Yuk. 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 Nah. Yuk. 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 Mono. Yuk. Akhir. Oh ya. Akhir. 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 Oh. Sehat. Ayo bergoyang bersama Ibu Goyo. Tentunya ada Brigad Audio, Zola Audio, juga SGD Audio. Hey.
Ahe. Yuk, yuk. Oh, ahe. Oh, ahe. Oh, yuk, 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 yuk. Oh. Bang ayu dirawat. Sing hati-hati. Oh. Oh.